Se dalon-dalon dulur-dulur kanca-kanca seneng mburi ready co ora kena gelutan aduh persembahan dari Ngesti Rahayu Trongko Manunggal sebuah waroan Kiai Sangga Buwana Mas Dukul Singko Jawa Timur Bologi prawaroan sip luar biasa konco-konco Mutiaga kabeh co Mutiaga kabeh ayo co yo ayo
Kondo kabeh piye Kang wis do siaga ta ja sakwise to wis siaga ta ja wis siaga bacutke bacutke Kuswa sing sigrak ca magura-gra kumiwang gagatari suarane tatak gumuruh Or panjriting turangga pendhe peri munya sauran mangungkung pracina umangkating prang gembira tiasinga
dure budal kita kata Bidek sholat kakak birawa pindane satriya jadi pati dasar semboto ajuri pati warok sangga buwana ambek sangga kakak bideksa ragu buruk kebendek kawusnya yo talon udah gitu waruan kijan ngene iki ayo nganggo leren tokat nyang Semarang Tanjung Perak Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut gitar keroncong piyul jangan lupa minum anggur Tanjung Perak tapi laut Tanjung Perak tapi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong piyul jangan lupa minum anggur Tanjung Perak tapi laut yo diparian sikik so talon dan bundan yo tak parian sikik yo ya waruan kijan ngene iki yo coba pariane kepiye tak jajal ya Pak Sri cobanen lambin bundan sing penting ora saru-saru ora ya
Sego liwet lawe jelantah. Terus piye? Kowe naco. Sego rawon kurang uyah. Weh, ora asin. Ampun tanglet kapan nikah? Ya, Pacar mawon kula dereng gadah. padha. Padha. Ayo. Ya urip golek duit. Baleni. Yo, wong mati ki ora kena obah. Baleni yo. Nek obah medeni bocah, yo medeni penyanyi barang. Yo. Lanjutke, parikane lanjutke ya Pak Sri yo. Bacut kendan. Mlaku-mlaku dolan ning Semarang. Terus kaduan. Wah, kaduan. Jebule pas tanggal 15. Weh. Aku wis kebacut sayang. Yo. Ning kok jebul ora digagas. Weh. Ayo. Kacontone. Awas. Setake to. Ayo, ora ribut. Sing gelut ben gelut, sepenting kadoe penghibur masyarakat. Asik. Sing gelut ben gelut. Yo. Yo lanjut. Lanjut, Jo. Lanjut, Jo. Sik kanca-kanca kabeh. Ora sah gelutan. Sing gelutan kuwi jenenge Sing gelutan jenenge Desa. Yo Pak Sri dilanjut sik Pak Sri. Lanjut. Yo. Budal kita. Pamit lunga menyang Seturan. Terus piye? Jebule dolan ning Palagan. Wah, cerah. Senajan ati lagi kelaran, Weh, ning ibadahe kudu jalan. Iki jenenge kaya Natal. Iya. sajose. Sikat.
Kidul kari apa Bandung kala dewa Makanane apa Undi Jawa Ayo para kanca Taat mring agama Ben uripe Ayo tekan muga mulya Kidul kari apa Bandung kala dewa Makanane apa Undi Jawa Ayo para kanca Taat mring agama Ben uripe Ayo tekan muga mulya Dalon-dalon kanca-kanca kabeh ora kena gelutan nggih. Ora kena gelutan nggih. Nggih, mesake sing nanggah. Wah, ampun gelutan, ampun. Iki terus piye? Terus kepiye, Don? Ayo. Aja nganti do gelutan ya Pak Sri. Ora becik. Yo. Zaman wis sakir, zaman wis sakir. Kanca-kanca seh kono ora kena gelutan ya. Ora kena gelutan. Ya, akale jungkir negarane bocah. Zaman wis akeh duwite goyang. Akale jungkir negarane bocah. Sejo, sabar Sejo. Ayo. Akale jungkir penyanyine goyang. Ya Ben. Yo, dikon langsung. Sing gelut bar gelut, sing penting kak dhewe penghibur penonton. Sing penting nang ngisor. Nek gelut ora ning dhuwur. Sikat contoh. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akeh duwite goyang. Akale jungkir negarane sing sareh. Ya Ben, ya. Damai itu indah, ora gelem nglakoni rapopo. Ora apa. Padahal damai itu adalah indah. Indah. Nek ora kelingan
suara 200 juta mau tenang. Ayo. Ayo, kanca-kanca kabeh. Ayo. Pucuk. Gelem ora sandata kanggo gelutan. Pak Sri, ning kene ning CCTV. Ora apa-apa. Dadi kok sapa sing gawe rusuh konangan? Heeh. Pokoke sing rusuh siap-siapno dana nggo ngijoli. Sik. Ada CCTV. Sabar sedok. Yo sikatke wae so. Akale jungkir, akale jungkir. Ayo ki, kaya ngono ki piye ki? Sing sareh. Ayo. terus Terus. heeh Apa-apa? sing cetha sing ning dhuwur ora gumun ya Sing rusuh wong So. Sing rusuh wong ndi? Desa. Wong desa. Sik. Piye. Kanca-kanca kabeh. Ayo. Kanca-kanca kabeh. Sik. Dijawab, ayo dijawab. Sik. Rene sik, Cok. Padhe brene, padhe Rene brene. sik, Cok. Ayo. Rene sik, Cok. Wah. Sik, dalon-dalon sik, Cok. Kaya ngono kae piye iki? Dalon. Wela. Sabar, Cok. Sabar, Cok. Sing sareh. Ayo to. Budalke to. yo senajan bocah gunung Budalke. budalke Cok. Ayo sing sareh. Sing penting aja ndok
wayahe dangdutan dan. Hei. Nggih. Ingkang wonten pingging kersainipun sae sedayanipun ora kena nutupi videotron. Sing ten pingging panggung nggih Pak Sri nggih. Nggih. Sing ten pingging panggung. Nyuwun ngapunten. Mesake trone cahaya. Nggih. Abah lalang nek ketutupan ya caya. Nggih, siap. Nyuwun ngapunten kepareng mandhap riyin. Kanca-kanca kabeh. Ora sagelutan ya caya. Ora sagelutan ya. Sing gelutan jenenge Ndek. Satu tembang untuk panjenengan semuanya. Dikaji sebuah tembang Bukit Berbunga bareng bersama Ajeng Fitri. Dulur-dulur TMB, selamat datang. Yeah. Ya. Nonton iki nang Yo. sisi ngene iki cedera gelutan aman. Terlindungi ini sih. Dikasih Terlindungi. Bukit Berbunga bersama Fitri Anggita. Apal lagu ora apal ya. Siap ya Pak Sri. Pangeru Pak Sri. Bukit berbunga ya. Joget so. Semua ikut bernyanyi.
yo. Bede. Oh, bedene yo. Pengendangnya di pengendangnya. Yo. Gaske yo, Oh. Pengendangnya malah ngaman dito. Oh, kendangnya Mas Puji yo. Oh, kodok. Yo, Mas Kodok. Kodok ijo eneng, kodok ijo. Po pengendang iki, pengendang terampil, Treginas, ayo. Ayo, bendene dionekke so. Ha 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 ha. Klintong numpaan dong ngebel dingklong Draya saeko song kantong bolong Adike nyadang adendang goyang semarang Imbalane punang kendang rebab gampang Ilang samar atiku ora suwela Ora templang kumandang goyang Semarang Klintong numpaan dong ngebel dingkong Gaya saeko song kantong bolong Adike nyadang Agendang goyang Semarang Imbalane punang kendang rebab kembang Ilang samar hatiku ora suwela Ora cemplang kumandang goyang Semarang Yo candok kowe yo Wah, mesake ragane, mesake ragamu, wah. Budan, Budan. Oh, iki karo pengumuman. Sing sapa nemokke HP Redmi kuwi kon yang panggung, balekke nang panggung. Heeh, ngene anakku. Yo. Iki mau bar laporan upama temu nek ora ya ora apa-apa, yo. Redmi 12E yang menemukan mohon langsung dibawa ke panggung. Yo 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 yo
sepatu. Canda kowe. Walah. Wayahe Bali, Ger. Wah. Mesake ragamu, Ger. Wah. Yo. Kene. Yo. Jogetanmu kepiye? Tak kendalane kene, Ger. Wah. Menah le otak-otak suaraku saya entek darah kumpanan entek entek yo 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 Ngemprang-ngemprang sang rasa sok sari Sikra butaling prawada palawarok kang sampun samekta syaga ing gati para warok sampun paripurna oh menika babak kaping pungkasan menika babak wirayuda babak wirayuda saking Esti Rahayu Turangga Manunggal terus ke Pak yo ayo Pak Sri apa ya yo woi awas jo oh ya jo siap keso as ayo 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 yo ayo ayo Pak Sri Mas Sumadi dos pundi jenengan umum ke nggih sing kelangan HP mau wis temu apa nggih nggih yo nggih dumateng kanca-kanca sing kelangan HP wis temu napa dereng cah upama durung ya men tobat wah sik cah yo Pak Sri yo
Sik kanca-kanca kabeh